disponsori oleh Bakso Poltek.
mareng dadi manungsa kang sejati winastan satriya pilih tandhe sinawang kaya tirtane wene hanjunjung rasa sedulurane tega larane ora tega patine wong kang suci adoh bebaya pati linambaran tulus jroning ati aja dadi sing rumangsa bisa nanging dadya sing bisa rumangsa Nangki nambar kembange terate iso urip ana ing ngendi wae dadi kawula amung satermo ngubah musik kersane yang sukmo disponsori oleh bakso sponsornya guys lagi tunggu sponsor terima kasih sponsori oleh bakso pondok lagi tunggu mangastuti marang